Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, para dulur-dulur, mbok menawi ingkang penasaran kula kalian Mas Kangko sampun cetha menawi putranipun Ki Sukron Suwondo lan Ibu Suci. Ning ibuke Mbah Sukron niku sinten? Niku lah sak menika nembe sakit kula vlog lah menika. Haji Istimah. Naminipun Ibu Hajah Istimah. Istimah. Utawi akrape Mbok Mah. Nah, niki Ibu Mbah Sukron Suwondo niki. Tasik sehat ya, Mbok? Sehat, Mbok? Sehat ya, Mbok? Sampeyan sehat ya. Nang langgar mlayu kesusu. Nang langgar mlayu lho, kesusu. Dhean yang langgar lek wis krungu arep komat wis mlayu. Saiki umure piro, Mbok? Siling lah. Aku dong. 95 punjul telung sasi poso itu. 95 3 bulan ini. Wah, 95 punjul telung sasi. Wah, luar biasa. Terus sik tehes, sik semangat, sik sehat, sik etes, nendindi sik mlayu. Oh. Luar biasa. Apa toh, Mbok, sing marai sama ini sehat, kuat, ya, panjang ya, umur. Hah? Madang. Lho madang aku ya madang kabeh wong kan ya madang. Lah madange sing piye madange? Apa sampean biyen sok anu prihatin poso. Bapakmu ki sik umur 8 dino ngantek wis dana kokong. Mas Kangko. Heeh. Kokong umure piro? Mas Kangko kelahiran 78. Mas Kangko. Dadi wiwit-wiwit Mbah Sukron ki umur 8 dino nganti duwe anak. Nganti duwe anak Mas Kangko sampean nglakoni opo? Lakon poso. Poso apa? Senin Kamis. Poso ki anule. Ndak nek poso tok. Posone ki mah kelairane ning ne poso ki sedina sepene. Kelairane bapak, kelairane bapak Sukron. Bapakmu kuwi sedina sepene ki ndak turu ndak. Le poso sedina sepene ndak turu ndak mangan ngono. Berarti pomo mulai poso ki subuh. Mulai poso sore ya, sore. Sore poso. Sore mangane padha karo poso biasa. Ngono kan. Iya. Awan ndak turu, bengi ndak turu. Malam rebo paing ki ndak turu, rebo paing awan ya ndak turu. Oh iya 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 iya. Berarti rebo paing wetone Mbah Sukron ya. Rebo paing ki ket malam rebo paing ki ndak turu, sedina rebo paing awan ki ya ndak turu. Nah, niku. Lek poso ku sedina sewengi. Poso sedina sewengi pas. Wis ya sakmono kuwi. Wetone Mbah Sukron, wiwit Mbah Sukron umur 8 nganti tekan kagungan putra Mas Anom Dijo Kangko. Mongko Mas Kangko kuwi anak nomor loro. Mas Kangko kelahiran tahun 78. Mbah Sukron kuwi kelahiran tahun 55. Oh, berarti mulai tahun 55 nganti tahun 78. Dinan itung piyambak niku pinten taun niku. Mbok le poso. Sampeyan poso ngono nglakoni ngene wetonane Mbah Sukron nganti sedina sewengi ora sari, ora ngunjuk, ora dahar ngene ben ngopo, Mbok? Ben ngopo? Tujuane apa? Mbah Kyai, Mbah Toyet, Mbah Kyai Toyet ki main bedo kono. Oh, Mbah Toyet anu Atma Wijaya. Heeh. Lek iso nglakoni ngono, lek duwe anak iso temurun anake pamane iso matul ya tak teruse iso matul anake bakul ya tak teruse ya iso bakul sak anake sak putune. Anake iso dalang ya iso dalang gak teruse ngono lho. Turun, ben turun ngono lho. Lah bapakmu nurune awakmu, awakmu ya dalang. Nurunke gelar ya belajar dalang. Mas Kangko ya nurunke jendra ya dalang. Nurun ngono ku lho. Dereke Mbah Toyib. Aku ki ya bubu ae. Meneh lek nglakone ndak turu ki bapakmu wis jemur bayi pitu. Bayi pitu. Kok kuat tau wong apa sedina suwengi ngewang ngantek ndak turu lho. Nah iya.
abot tur nggak tahu pedot ya mbak, nggak tahu pedot ya pokoknya rebo paing, rebo paing ya, rebo paing nih nggak tahu pedot. Luar ngantek biasa bar barine koko kuwi. Lek mangan ora nek sirian mbok mangan. Mangane ndene iki. Ning sithik-sithik mbok lek mangan kan biyen mangane titik-titik nyate. Ya ora iso akeh mangane. Akeh ya rantel. Akeh rantel mangane sithik dari sithik. Lek turu mbok, turu. Saman kan sosoke turu ning ndhuwur meja barang nyapa mbok? Nah. Turu sosok nang ndur meja setliko barang nyapa ngono. Disangke kesele. Kaya nang ndur meja terus karo nyedek radio. Kesel wae. Kesel megah mlebu omah turu nang meja ngono ae. Lek perkara turu ngono aku ki mati yo. Lek jemua enek wayang dhisik saiki ya ndak turu. Dene lek lakone Brata Yuda demen aku. Nggih. Mbok lek jaman biyen karo jaman saiki penak ndi, Mbok? Ya penak saiki le, le biyen iki tak omongno buruh tandur sedina sak beduk. Nggih nempun sekilo karo nggih tuku bumbu jangane. Entek. Wis ra enak padine. Lah saiki tandur sak jam 10 oleh wis piro lho? Suwidak. Nggih nempur entuk 6 kilo. Biyen gak jam 12 nggih nempur entuk 1 kilo karo bumbu jangan. Angel-angel iki ngene bapakmu, cilikane bapakmu mung opene iki. Monggo Mbah Kemi ndemen yo dalang to, Mbok? Mbah Kemi. Yo dalang ae arang. Mbah Kemi dalang ae main. Main. Jenenge dhewe aku kok tau akeh. Mbah Keme karepe nabuh ya timbangane dalang. Nabuh. Nabuh ya dane oleh lek mek nabung Pak Seto ngono ku ya akeh. Oh melu Pak Dalang Seto. Tau nabuh, nabuh Mbah Seto ngono ku ya akeh. Nek lek dhuwit aku mek titik engko bengi main. Dados almarhum Mbah Sukemi niku bojone Mbok Mah niki. Niku bapake Mbah Sukron naminipun almarhum Mbah Sukemi menika ugi seniman dalang, seniman pengrawit lan ugi gadah pin gadah rombongan wayang wong ya, Mbok. Heeh, no wayang wong. Ngesti, Pak, ngesti budaya wayang wong iku. Saiki wis renek ya, Mbok, wayang wong ning desa kene, Mbok. Mati sek. Mati sek. Mati sek. Nggih kono ya ndek enek. Nang kono isih nang Sirwedari eneng. Nang Erari sik eneng. Wih. Masa. Nambasan bapakmu mati melok mati mbok rombongane. Anu to Mbah Kemi to? Heeh. Mbah Kemi sedo terus anggelarane sing openi ya padha karo siswa budaya kuwi. Ketika Pak Sis kae sedo kan ya terus wis entek. Entek kejayaane. Kok ndak cukul lah mbiyen bapakmu dekne engko sitok iki leren tuwa to cukulna. Metu cukulane sing bocah neh. Dilate dadi wis sing tuwa leren. Saman ditinggali ora gaman utawa pusaka karo Mbah Kemi. Ndak di wae pusaka ngono kae sing duwe iki Yai Darma. Pusaka pusaka makur tunggu omah. Keris. Keris. Jenenge apa Mbok kelingan apa? Dundrik Tilamsari. Dundrik Tilamsari. Lali le ku ndeke bapakmu mbok sing nyenggane lah. Karo bapakmu rongkone di jalan sali ini aku malah anu no maune rongkone ndek ngono kae malah di sali ini gede aku malah raro. Oh. Bapakmu sing jane ku tunggu omah. Cundrik Tilamsari dayane piye, Mbah? Anu Mbok, dayane piye, Mbok? Upamane lek nek maling ngono piye? Ndak tahu nek maling, Mbah. Oh. Kuwi ra kopen malah nek maling. Nyolong dhuwit. Ibumu 20 juta. Oh iya. Cundrik Tilamsari. Pendak jengwa, pendak suruh dikumbahne. Kumbahne ngene tukang ngumbah ngono kae. Dicuci. Ma aku ki lek kuwi ndak enek ngeduci le ngipi. Ngipi enek wong tuwa jaluk adus. Oh, nganti kaya ngono kuwi.
Masan saiki ndak tahu cetok aku goleki. Gamane ndak temu ya ora tak dusi, tak dusne no. Iya. Ora roh ngene. Nggih, lha iki kok bapak mulane. Tilarane Mbah Kemi niku wonten Cundrik Tilamsari sing tuwi omah. Yai Darmo. Nggih, omah. Nggih, saking Kyai Darmo. Yai Darmo kuwi baline bapakmu lho, aku duwei kuwi diwene aku lho, Nduk. Iki nggih kanggo batur tunggu omah. Nggih. Ya lelang iso nek 2 taun. 2 taun niku nggih. Ora ilang lek bapakmu jenenge. Rongkone lho diganteni, rongko sing ya ben apik kok ya. Lah dawa kae to sik. Maune lenge yae iki rongkone ndek ngene kae. Kok dijalene dawa ndek dibarane nyandi ndak. Ndak roh mali yang aku. Nggih. Bapakmu sing roh bulan. Ya nggih. Omong nek njero lemari ngono. Oke, matur nuwun dulur-dulur sedaya menika wawancara kalian Mbah Hajah Istimah. Nyuwun pandonganipun mugi-mugi tansah awet sehat, bagas waras, kuat momong putra wayah. Amin ya rabbal alamin.